kuwi ta sing welik lho. Nggih nuwun sewu mawon. Menika saged sae. Oke, kula gadah wakil inggih putu kula. Mengke bagian kula ajang-ajang kula serampak. Mangke. Oh, nggih Mbah Jan. Nggih, mangke penutup. Bakdo niki mengke kula ndang mangsul. Oke, siap. Tujuane kala wau limbu. Limbuan nggih Mas Indro. Siap. Kira pun medun niku kula lek niki Les Bumi niki. Diajak kali Gus Lukman. Jane kula mboten saged, Pak. Duka mesti panggung duka saged lan mboten. Oke. Panten tetep kula minggah. Kanggo ngibur. Menika kula wakilaken dumateng anak Den Bagus menika. Sapa Mas Yudo wi? Mbah. Paris lho. Paris lho. Paris gurine lho. Ayo Riz. Kingko suwe-suwe kamerane tekan jeding. Ben wong aja kabeh. Paris lho. Paris. Kano Paris. Ayo Riz. Ayo Mas Faris ya. Ndang to, Mas. Ayo. Ndang to. Ndang to kok tak nganu tak sangoni pecel. Ndang tak paringi ngono lho iki. Tak paringi. Tak paringi. Engko tak Tak lewek. paringi pecel. Engko tak lewek. Ayo Riz. Ayo. Ayo to, Yoris. Mas. Piye mong cakep Haris. Padi? Kano Aris bro. Oke. Yo. Paris lho. B kano Paris lho. Wah. Apaan baga? Andang. Ndang. Cakepane teko awal, Mas. Lho yo ngenteni padang rembulan ayo. Ngan. Tangis sing tias. Alah api Alpan diomongi. Api Alpan. Oh, lah jebul laras Alpan jane ya. Ngenteni yo. Ngenteni padang rembulan. Oke. Lagune gelo ya Dik kan ya? Gelo mergo suarane Alpan elek gelo dadi dhek. Tak carikan teman ya berdua ya. Ya, sinten? Kalih Dik Sinta ya. Oh, Berdua. nggih. Dik, Sita. Ben diratani. Gelo tenan aku ora suarane Alpan yen gelo tenan. Apik lho, apik. Nggih apik. Antara Mas Budi Sutopo karo Pak Yarto, Pak Giarto. Iya, Giarto. Cara Kediri ya Darmaji lah. Darmaji. Antara Budi Setopo karo Giarto, berarti cagak mic ya to. Tak kira Budi Tulungagung. Wah. Buka Oke. celok nggih, Mas. Ya. Lho, katur kagem sinten Dik niken? Mbah Jan. Ibu Sinta Kagem Desi. Ibu Sintia Ibu Sintia Jesi nyuwun gelo nggih. Monggo. Ning ngendi nggon goleki buat abote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe hati Cek. Ngelarani aku koyo sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja kemikelati aku ora
kaya ngene lelakonku pingin ngopo kok dadak ketemu yen pancen ya Mas Arya Ayo yo. Dek Niken Salintri. Mas Sabar, Mas Badar. Iya, siap. Nganti gono goleki buat abote kepengin ketemu ayo senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki ketemu gawe teko ninggalake aku kaya sinandal Dek Niken yen pancene ora tresno kaya kandha sing aku ora bakal kedeli kaya ngene lelakonmu pingin ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kelo ati Oke, terima kasih istirahat dulu. terima kasih Horek. Untuk penutup Mas Yudo. Nggih. Penutupnya Bajan Serampat. Bajan Bajan Serampat. Serampat Bajan. terus jenengan Bajan. terus TB. Oke. Oke. Bajan Olah Serampat. kabisan. Mriki Bajan. Monggo. Olah kabisan ku penutup limbuan ya. Monggo permintaan gending Wah, wis- dipinangkani ning Wis goro-goro. gampang ya. Ah, Monggo Bajan. yo. Ayo. Monggo Bajan. Tradurung, ayo. Wah. Asli warok nih. Pak Tartono nderek. Monggo. Wah.
Menghias angkasa aku ingin Terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau Oke, tepuk tangan kagem Mbah Jan. Wah. Orang ngira. Orang ngira Mbah Jan jenengan kok beksa luas. Sudah menika. Tiang sepuh umur kula pun 7 dosa. Kenalaken kula Mbah Jan. Nggih. Dukuh Katogan Desa Sendang Gemen, Kecamatan Bebek, Kabupaten Nganjuk. Nggih, Mbah Jan. Nggih, menika kagem katur dumateng kanca-kanca Les Bumi Nganjuk. Nggih. Kanipun. Nggih. Nggih. Sedaya kemawon disengkuyung. Nggih. Ngantos anak niku putu Akbar Badar. Nggih. Niki tasik muda-mudi bagus. Nggih, Wah. amin. Nggih, Niki Mbak. mengku Nganjuk nggih niki sing terkenal. Nggih, Mbak. Nggih, kula dongaaken. Amin, Mbak. Kina bulan. Nggih, nggih. Panjenengan ya le. Nggih. Amin, Mbak. Baik terus. Nggih. Her. Apa? Matur nuwun sampai Nggih, terjumpa. matur nuwun. Oke. Niki badhe wonten noh di Karyadi mung di Les Bumi. Pak Karyadi, monggo Pak Halo, Karyadi. mumpung kesempatan ngene. Bar giring-giring ngompo. Serampat, Pak Karyadi Monggo. serampat. Mboten. Sanes. Jeng niku. Nggih, nggih, Pak. Kepala kakek, Mbah. Kakek. Napa? Kepala kakek. Sanes. Anu reok. Sanes. Ora jurang. Ora junggrang. Nggih, nggih. Nggih, ndi ayo nduk. Anik sapa sing Sapa? kodiri meng. Niken. Ndi sini Ken. Ken. Monggo kalih sampean Pak Karyadi. Niki. Oh, Monggo. nyawer ya. Kalih sampean. Nggih, kalih Nggih, jenengan nggih. Pak Karyadi. Mboten napa-napa Pak Karyadi. Sini, Ken. Biasa mawon kancane dhewe Pak Karyadi, Pak Karyadi. Ayo. Nggih, nyuwun wonten nggih. Ya, ya, ya. Oke. Ya, tak kasih waktu. Jange Pak. nyuwun Monggo, pamungkas. monggo, monggo. Kula tasik belajar niki Siap. dalang-dalang Siap, kabeh. siap. Niki, Sing Mbah. seni gendhe Sampean kathah. sampean film Nggih. dadi napa Mbah Jan? Film dadi napa? Sunan Kalibrantas kula Empu Mayogati. Empu Wah, wah. Mayogati. Filme nika Sunan Kalibrantas. Nggih. Aktor Sunan Kalibrantas. Aktor sampean Nggih. bae. Aktor luar biasa. Kali Gus Lukman pimpinane Budi Gus Monggo Lukman. lagune napa? Roro Jonggrang. Roro Nggih, Jonggrang. Iswante wayangane bare jam 8 kok. iya, Bare lah, jam wong. 8. Hei. Iki Pas. karyanting Pak. Nggih. Aku tak pramen sak iso kula. Siap, siap. Mbok menih wonten kalepatan kula hanggen kula jejugan dalah kegending kalih anak putu niken mika. Nggih. Kula tansah nyuwun paminten. Aku Nggih, tasih Mas. belajar. Oke. Ngene Nduk ya. Pripun? Duk kalau di apa? Ngono kae. Anu. Napa Pak? Roro Jonggrang nika kan kula pramen. Pramen Pramen Diringi. Roro Jonggrang. Monggo. diringi Mas. Oh, nggih. Sampean iringi Tok anu. tok Mas. tok tok ngono. Diringi mawon. Renyep. Sampean iringi renyep. Anu aku ora. Renyep. Oh, nggih, nggih. Lagi lagi lah. Apa-apa ngoten nggih. Wah, lah iki. Oh, mepet. Elo-elo kali gleber apa renyep Mas? Lho, Kok iso? gak oleh mbok ki kok. Oh, Lak ngeten. lungguh mantenannya rang ndi? Sampean iringi renyep. Ah, Ela renyep elo-elo kali gleber apa? Ya yo. Niki pun wonten tukang syuting. Ya. Niki. Andalan. Langsung mawon nggih, langsung mawon, langsung mawon. Gak sah. Tuduk Ora Jonggrang. Tuduk. Yen to nek kosmono Oh, ya. sliramu nate dandi. Ya. Yen to pengking gedhe antaran Wonosegoro. Yen to pengking bisa kayudan. Monggo wong aslirem gelem tak pundhut garwa. Hananging sakwising sliramu nyempuruti yen to prajurit padha tumpes perang kabeh kalah kabeh. Sliramu banjur colong playu malih ilat loro iki. Piye karepmu? Ora sudi aku Bandung. Aku ora colong playu Bandung. Aku ora colong playu Bandung ngoten. Oh. Aku nyuwun babono. Aku nyuwun bebono. Sampean rangkep mawon Mbah suarane. 100.000. 100.000. Suwengi janji. 100.000 sewengi ngoten. Satu. Jadi sewu. Di sewu. Panyuwunmu kandi saya dadi. Manget ana wong ayu calon garwane ingsun. Yen to Bandung ora bisa
ngudaraning apa panyuwunmu ayu calon garwaning ingsun. Ingsun hamet aji. Andong, andong aja. Oke. Endi candine Bandung? Durung genep 1000. Sing tolo sak Durung cangkep. Aja melok guyu. Durung cangkep. Durung cangkep. Ingsun metek aji maneh. Yo. Iya. Ingsun metek aji. Genep Andong bodot angkat sau. Kowe iku. Mas Badar, kimang ora krasa anu Wadyabala kethek wis budal. Oh iya, Wadyabala budal wis budal. Oke. Derekne Anoman. Anoman kimang wis budal. Gak Ayo, iso. budal. Ayo, langsung. Iki wis tekan anu kono lho wisan tekan guyangan. Wis teko kandhaan. Mas kon guyangan ngalor titik ngidul gone Mbah Jan. Nggih. Tamuku guyang-guyang keh. Ayo. Oh, iya. Ayo, langsung. Langsung Mas ya. Langsung Ayo, Mas. mawon. Yo, Ayo. ringkes wektu. Monggo. Yo, monggo. Oke. Oke. Roro jonggrang pancen kowe ayudanan Pramukal yen aku nandang kasmaran was magakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani sapa nyongan monggo Saka Bandung kowe aja kumalung parang iki kanggo durung rampung yo pati Kamas Prabuku kang wis Tobat kowe wani keparang ora ngerti yen kandung lananging jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jugrang manuta Saka Bandung aku darepe babono Candhi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti bacan asik Miat langning kalangilan sarwan damuncang. Asabrata Pia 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 lara jonggrang Pramukal yen aku nadakaman kajakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani sapa
teko keparan ora ngerti yen Bandung wanange kejaga apa ratu nggih Prabu Damarmanda aku duwe aji sekti Pandawasa ora jograng manut bukan Saka Bandung aku darake babono Candi Sewu Sok. sawange kudu dadi iya jograng manut bukan jograng jograng manut jograng sur aku ora sudi Bandung tak untuk karo jograng Ampun, matur nuwun, Mbah. matur Matur suwun nuwun. Nggih, siap, amin siap. amin Siap, siap. Amin, amin, amin. Pagi. Mas Yudo, sego kupat, sego liwat, ora lewat adum selamat. C, sembah nuwun Mas Akbar, Oke. Mas Badar, matur nuwun. Matur Oke, nuwun, oke, matur ketemu, nuwun. ketemu di titip di denon. Waduh, aku ora ngerokok loh. Kene, gorene. Ah. Nggih. Matur nuwun Mbah Jan. Mbah Jan. Mahe. Masa Allah ngono kuwi lho. Endi. Walah alah. Mbah Jan wis Jan. Suwun Mbah Jan, Mbah Jan. Wes. Wes. Ah, niku. Kapan ana to, Nduk? Kapane? Nduk, Duh, Nduk. yo, wes. Yo. Ah, yo. Oke. Mas Yudo, makasih ya, Mas. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Ah, Mas TB matur nuwun. Mas TB matur nuwun nggih. Nggih. Nerusne lakon. Terus lakon nggih? Heeh. Iki tekan ndi mau? Heeh, monggo. Gandanya sakar adung